ngono aja Mbak Ana Juliana dalam Kang Mas. kok dulur-dulur saking duwet lor kalian glesung menika badhe nimbali kula sarencang. Nggih. Mangke nomoripun nyuwun kalih Mas Dimas napa Ibu Ndari mawon. Oh ngeten. Yo lho, aku karo Mas Dimas iki sedulur kok. Sedulur. Tunggal Adam. Oh. Tak kira tunggal adah. Yo karo Gur tunggal Adam. yo ora tunggal kecer. Yo. Tunggal cer. Oh. Iya, iya. Satu perguruan. Iya. Alah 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 alah. alah. Tunggal kecer ya Mas. Iya. Masuk Mas Dimas ngene. Yo itu. Duh, aku nanti aku mesake Mbak Manten. Iya. Genah dijak pensasi, Iya. Mat. Oke, oke, Hati-hati oke. ya Mbak, ini nanti Iya, Mas ada. ini walaupun duit sing tenang. Apa? Bojomu najanto bekerjane di bank sudah terbentuk manusia yang berbudi luhur. Jiwa kesatria tahu benar dan tahu salah. Betul ya Mas ya? Betul. Masih ingat ya? Masih oh. Angel gula MC ngono ki angel. Pokoke Bapak Ibu monggo tur mboten sang ngangge pambiyawara ngiras pantes kula. Soalnya nek bayar pambiyawara 500 dewi. Kayak Kula mau mbok namung rangkep. gratis Bu Sundari. Oh, gratis. Oke. Tenane. Lunas sampe sana. Oh, lunas ta. Iki gur nyang bau kowe. Lalu udah hasil kali makan tok. Kowe nyaur Kari bau. makan bas ki bahasa. Layak. Abot Mas Dimas sama Mbak Linda mungkin nanti mau Ya, request lagu atau apa? mau nyanyi boleh. Ojo mekarlah lho, iki beda lah carane. Ojo. Mekarlah bunga teratai di Tapi jiwa. memang sudah mekar itu yang Ya, ada di sudah dong. Dasi. Tapi ini mekar mawar. Oh iya. Mertanda Apa kene. nanti Mas Dimas? Merah merun apa? Lagunya? Sukanya Mbak lagu apa? Linda? Dangdut, Dangdut derek mon. Kak Linda? Manut Manut. aja. Oke. Ki calon istri yang benar-benar solekah. Wis terbaik Lemah Mas. lembut. Terbaik the best pokoknya. Beda karo bojomu. Mungkin iso lajang kok Oh, ngawur. sik lajeng to. Sing ning omah ke sapa? Pembantu. Tak kandak omong dhewe po. Digandang. Omong no. Lho Streaming. kene los kok, Mas. Sehat sih. Los kok. Sampun sekeca Pak Dwi. Nggih. Sampun nggih. Bika enten griya napa toko Pak tempene kripik? Kula mengke tak mampir nggih, Pak. Oh, enten griya. Nggih, karo melu ra. Lah melu no. Tempe kripik. Saya kata betul Air Mas Toko, Pak. langga. Air langga, Pak. Enggak, tempe narek kemes. Kalau digenahke pripun ngono. Lah, ndak mengku. Nginang karo ngilo. Ya. Pinangkani dawuh saking juraganipun Air Langga, jenang dodol dan juga tempe keripik. Glesung Rejo. Bapak Ibu para tamu sumangga pun sekecakan. Samono Kowe tetep tresno lan tetep setia
keluarga yang dari Jakarta, beliau Ibunda Sri, Iya. Ibunda Sulastri dimohon untuk foto bareng bersama teman-teman berdua. Nggih. Sekali lagi permohonan dari keluarga besar Ibu Sundari, Kasuwun keluarga besar Jakarta, sebelum adicara Pambagioharjo dari Jakarta, Bunda Sri dan juga Bunda Sulastri sekeluarga dimohon untuk foto bareng bersama keluarga. Iya. Juga nanti teman-teman dari Klaten dan juga teman-teman dari Bang Jateng juga. Bang Jateng. Dari mana? Patok Lor. Patok Gunung Kidul. Patok Putih. Pulang Gunung Kidul Mas. Oh Patok Lor. Batu. Oh Patok Batu. Patok Batu. Terima kasih atas doa restunya. Iya. Ini teman sekolah atau teman apa ini? Teman mancing. PS-an ya? Oh iya. PS-an. Teman PS rokok aja. apa PS Keren. apa? PS apa? Iya. Oh PS Mas Uli, Dun. apakah kamu mau bersilaturahmi dengan Bang Jateng? Bang Jateng. Wah. Wes apa ini urung kowe? Ada kor tidak? Kae utuh kuwi. Utuh toh? Oh iya. Oh. Kalau Bang Jateng belum ada? Oh, sudah sudah. ada no. Loh, Silakan. Bang Jateng itu kepercayaan tidak hanya Jateng loh Mbak. Oh iya. Tapi Gunung Kidul DIY juga bisa ke Jateng loh. Bisa. Makanya kalau kamu mau bersilaturahmi mumpung ada Boleh Mas. mantrinya di sini. Iya mantrinya. Atau nanti dimohon foto nggih. Pak Iya, Mantri nanti monggo. dipersilakan. Kudu Atau dari mantri. keluarga besar Ngawur. Glesong Rejo, Bapak Ibu monggo nggih mangke foto kalih pasang-pasangane nggih Pak Bu nggih. Nggih. Kang dereng kagungan pasangan mangke kalih Mas Uli monggo. Katur bapak-bapak ingkang Nggih. bojone mboten derek saged ngampil penyanyi Ampun, monggo. Saged Pak nggih. Nggih. Sak jepretan 50.000. Monggo Bu. Bacotke nggih. ya Mas Suli. Nggih, monggo. Mbak Vidya, Mbak Anna Yuliana, Mbak Febi Ferosta. Negarin betul-betul. Ya. Kon ngenten
Gledang gledang lir anggadang nyamping paran esa sundi cinde angore rek mopinan sak samangala wilis hae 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 Solo, slow, lo, lo, lo. hae hae Nah, oh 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 hae hae Iya. lakon lembeane merak kesimpir gledang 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 merak gedang nyamping paran asa sunde cinde nangore rek kapinan sak samangala wilis Ae, ae. Slow, lo, lo. Ae, ae. Slow, lo, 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 lo. Ae, ae. Nah, nah. Lo, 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 lo. Ae, ae. Iya. Lakon lembeane merak kesimpir gledang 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 lerang gadang nyamping paran asa sunde cinde anggore rek mopinan sak samangala wilis Ae, ae. janur kuno Ae, ae. Slow, lo, yo lo, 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 lo. mas Ae, ae. janur kuno ukuran pundar pinolo kakon lembeane merak kesimpir ledang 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 lir anggadang nyamping paran asa sunde cinde angore rek mopinan sak samangala wilis Sarsana action dulu. Sengit-sengit, Dik. Sasangan rinonce nyata sang putri pasamani ngetalangkong katon mengalakong awet landang moyo satya
aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo brasta munkar lan nafsu. Kadang kula sepuh Raka Mas Wahyono utawi asmanipun Kondang Mas Gemblung pun sekecahaken juraganipun Dam A1 Pusat Sultannya Wonogiri matur nuwun. Komandan Matonon Derakan Suka Kondur sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo mbrasta munkar lan nafsu.
sumunar dadari lintang lintang angebeki tawang katon kalebiarca yane wanci ratri wis larut swara angin sumribit ngidit kaya gegerit mana ingkang nandang wuyung ketaman loro asmara mung sliramu kang dadi telenging ati mugi paring sada ngaturaken kula nuwun dumateng ngarsanipun para pepunden, para pinisepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, ugi tokoh pemuda wonten ing Duwet Lor RT 3 RW 16 Baturna. Kaleres wonten wilayahipun Pak Toto Sugeng Makarya, panjenenganipun tiyang sepuh kula Bapak Daryono, Pak RW, wonten Pak Slamet ugi, Pak Sarsono, kakung kula, kakung Atina sehat-sehat, awet gagah, awet sehat. Sudah 84 tasnya masih strong. Wah, mantap. Terima kasih matur nuwun. Ugi Bapak Ibu sumangga ingkang sampun cinaket raketing pasugatan daran sartonjan pun rapi kanthi sekeco kanthi mardumating penggalih. Sunggal tembang wonten Uyung pinangka Purwaka sumangga nuwun. Sukma Wono Gokil. Terima kasih matur nuwun bunda saya sehat-sehat. Alhamdulillah. Boten bun, boten bun. Laraning loro nora kaya wong kang nandang wuyung mangan ora doyan ora jenah dolan ning omah bingung mung kudu weruh poteng ati do sira wong ayu apa ora renyong sawangen iki awakku sing kuru klopo
pemuda leganono kon kunandang bronto witing pari imen mari goneku loto ati aduh nyawa mungkin dari keluarga besar Sukmawono Gokil letting ada perwakilan untuk menyumbangkan suara emasnya. Pak Rudi siap dan gimana Bunda? Ready mboten? Gimana? Ready ya? Aja iki to. Tak ekrek lho kok. Isekeli kan aku. Lah padake niki undang-undangane nek panten pahargane ngoten niki Bunda. Oh. Nek kalih kula dolan ekrek. Terus ki ya. ngaturaken selamat menempuh hidup baru kagem Mas Dimas kalian Mbak Linda. Semoga samawa sampai kaken-kaken ini nenen ya Mas, kaya aku.
Ketik ya pethokan nang kene iki, Mang. Jane niki enten penyanyi gratis, Bu. Ya, nggih, pun lajeng Kang Mas. Wah, penyanyine adoh ra menek. Lete nang janglot kono. Pun lajengaken dadaku balung janon paring